tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari, ana tengah. mari ngene kan 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Dik. sing hati-hati. Nggih. Direnan niki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Sing halus napa Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Bawa. Ayo, Nduk. Nggih. Tak Bebas mati. apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ayo. Aja Niku dipaksa nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Ya, Sandiasmo oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sapa nulis? Konoan dengkulmu mlocot ora. Ki dalang cahyaku tadi konoan. Iya iya iya. Oh lho, nang KTP tulisane yo konoan. Aduh ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur. Sandiasmo. Lumbung desa protani padha makarya ayo di ayo yo Dengaren jam 1 awake dhewe wis gara-gara, Tru. Berarti bare jam 3 ki nggo. Aku iki ngene mung nuruti anak wedok men ora kekeselen. Pak, Bapak, engko lek gara-gara aja isu-isu ya, Pak. Mergo aku sesuk ning Boyolali. Lho, iki lho kan lagi iki. Seorang cahya kuntati jam 1 wis gara-gara. Lek ora tresnaku karo kowe, pamane umurku karo kowe padha tak rabi tenan. Wong biasane bapake gara-gara jam 1:30, jam 2 ngono takono kanca-kanca. Nek setengah jam kan ya wis lumayan ya to. Jane awakmu lek gelem sesuk ya mulih ning Madangkara. Mung Madangkara karo Boyolali tak terke tak supiri dhewe. Kan Boyolali ngono kuwi. Kok bobok ngono. Tak werke larsa. Malah ora. Alhamdulillah saged sowan nadyanto nembe sepisan menika wonten ing laladan mriki. Cengklik
Sinom Widodo Tambak Rama Pati mau yo dibagekake karo salah satu kreativitas utawa kreator Caksi Lover Mbak Kiki. Matur nuwun Mbak Kiki. Kula sak kanca sinden-sinden dipun paringi daharan luar biasa. Jarene ra pedes tetep kobong ning lambe. Ayo. Tetep pedes ya. Ngono kuwi. Terima kasih. Wabil khusus dumateng pepunden kula Bapak Sumarno sekalian Ibu Suyatmi ingkang syukuran menika dipun lenggahi dening para pepunden Bapak Kapolsek ugi tasih kepareng jenak pinarak ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kula sakanca Madangkara kula nuwun wonten laladan mriki merga nggih nembe sepisan ji menika kula sowan riyen nggih nate wonten laladan Juwana wonten Bakaran mriku nate yen laladan Tambak Rama nembe sepisan ji menika mbok menawi anggen kula atur panglipur dumateng sedaya para lenggah kathah kirangipun kathah salahipun kula Petruk pribadi nyuwun agunge samudra pangaksami ingkang kathah ingkang agung ngono ya Truk nggih ning tetep ngaturake semaksimal mungkin ya iki ya komplit kanca-kanca pengrawit ayo ora ana sing cicir nggih kanca-kanca Madangkara mangesti darmane kabudayan Rahayu ya mergo bose jenenge lak Sukesi Rahayu mula mburi kei Rahayu ya warangganane ugi komplit wonten Jiro Lupat 567 nah 7 Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari meten saking Seragen garwanipun kadang kula Ki Aji Tondo Utama dalang sabet semu saking laladan Dung Banteng. Mila nular teng garwanipun Mbak Lia menika walah yen nyinden semune mboten umum. Saestu menika. Mboten kok peh menika rombongan kula lemboten suarane pancen luar biasa. Bening ringik-ringik tur cengkok iki lho iso digawa ngalor ngidul iki iso balik. Akeh lho sinden iki ngalor ngidul ora gelem balik. Lek ora nganggo Google Map. Ayo ngono kuwi. Mbak Lia luar biasa. Heeh, tenan. Apa ciri khas iki sindel lek suarane apik lek turu ya marak ya, Tru. Urung karuan. Tukang streaming ku jenenge Joko kuwi. Kuwi malah kaya wong graji malan. Nang pendopo aku teko iku waget. Kuwi swara apa wer. Joko, ayo lah ora apa-apa. Ben ra sepi ya ndopo kok. Ayo ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari. Kalajengaken angka kalih menika Mbak Trihastuti Retnawati menika saking Ngawi. Kalajengaken malih lah menika yektosipun menika Madangkara Lawas. Ning dipun perbarui, dipun update melih. Mbak Anis Kusumaningrum. Wong nyatanipun Mbak Anis rumiyin menawi palakrama menika sing mayang ya Petruk kalih Pake niku dipun paringi niku Pak Dalang niki kangge bensin babar pisan mboten kula tampa saestu. Pamrih kula men Anis niku kerasan teng Madangkara. Lah, jebul wong nandur ora karo alek munduh. Wong utang iki dereng karo alek nyaur nggih menika. Bareng Barabi niku wis ora gelem melu Cahya Kuntadi ya. Melu Cahya Nugroho. Ditenono selek winong karo Birgita iki rabi tak wayange bareng ora gelem melu aku. Tenan. Wis tak santet doan ora. Yen ngono kuwi sing ikhlas lillahi ta'ala aja diniati ngincim kaya ngono kuwi. Mbak Anis iki saiki wis terbang melang buana wis bene ade melu seneng dhewe iso dadi sinden idol juara sinden. Ngono dhewe seneng aja kon ndur pikiran sing negatif kaya ngono kuwi. Ha iya. Nek lak ya sing jenenge kaya ngapa persatuan lak kudu tetep dijaga ta, Tru. Sinden apik kaya apa lek ora nek dalange sing manggake kan ya ora iso bergas. Sinden apik kaya apa dalang apik kaya apa lek ora ditabuhi lululit kuwi ra apik. Ha iya. Kabeh iki saling membantu ngono lho ya. Korelasi. Ayo ngono kuwi. Nis Anis ya. Biyen melaku sak kucing saiki wis salah wis peputra, anake wis arep TK. Ayo. Muga-muga saya kerasan Nis kapan-kapan ya Nis ya. Muga-muga lek pas Mbak Tuti umroh ngono awakmu melu neh. Piye ana perbedaan ra Madangkara mbiyen karo saiki? Sama saja, Pak. Sama saja. Kayane maca HP. Allah. Kula niki lho maca layang-layang surat-surat niku lho Mbak Anis ora nggih. Tetep sami nggih Madangkara nggih. Tetep grafik Semanak nggih. Masih sama. Nggih. Pak Heru kendangane ramane tetep sekeca. Nggih.
Tetep sekeca nggih. Nggih, Nggih. sound systemipun pripun? Jembenggur. Jembengdur, luar biasa. Nggih. Napa melih? Pekingipun pripun? Pekingipun. Ayo nggih. Yes, matur nuwun Mbak Anis. Nggih, Pak. Menika saking sampun magister nggih. Dereng nembe S1. Nembe sarni. Oh nggih. Sarjana seni sarni. Nggih. Yes, terima kasih Mbak Anis. Bariki nembang sik pokoke. Rung nembang kan mau. Eman-eman sinden juara. Terus kalajengaken Bu Sukesi Rahayu menika saking Jaten Karanganyar, terus Mbak Birgita Ayu saking Kediri sarjana seni, Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung dereng sarjana. Ya. Ketok kedisian lemeteng iki bocah iki. Ora. Ngene nggih rambu-rambu men ora kleru ngono lho. Ya, heeh. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban iki anak wedok Niken Salindri, mung bocah iki anak dalang. Asline iki pancen ya anak dalang, asline mangkate iki ning wayang. Mula yen kok nyindeni srepek ngono ya ora gagap, ora gugup, ora guragapan. Heeh. Wis pokoke tenang nduk, wis ta ora lek apa kuwi kekeselen sampean nek melu bapak ra kekeselen wis ta. Tak jamin tak dongakne engko wis ta. Subuhanku muga-muga sampean diparingi kuat bagas waras ngono kuwi. Sehat walafiat. Wong yo arang-arang lho pisan melu bapak, sarang-arang. Mergo apa pancen regamu wis menjulang tinggi ngono kuwi. Semono, ayo ngono kuwi. Ning sesuk ketemu tanggal 17 ning Kalimantan. Pas ulang tahune dhek. Ora to? Lah ya 29 ulang tahun kuwi menyambute kuwi ngono lho maksude. Ayo. Terima kasih. Tanggal piro? Tanggal 17. Ning jadwal ora enak. Urung dikabari to. Urung enak kabare ya. Sik, menawi dipilih digoleki sing yoga soleh-soleh kuwi. Lho. Ya Mbak Anis nembang sik Mbak Anis kaya apa. Nggih. Cobi larasipun pelok Mas Danang niku cobi nggih Mas. Menika penggendir lawas nggih. Yai lawas nggih. Lah kula niku wong masem kok. Nggih. Mas Danang lawas nggih. Cobi manah yen ke taman muyung ngoten niku Mbak Anis. Ya coba. Tekong wong kang ngono nggih. Nggih. Tapi napa ngoten Mbak pun mriku nggih. Bawane menawi mboten niku pripun? Oh, bebas. Kula bebas ki napa mawon saged. Mboten apa. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa bebas, mboten ketan niku. Oh, sanese napa? Napa nggih, Pak nggih? Derek. Lho, Pak. Kowe golek buku malah ilang. Nggih. Ketake grogi ning Madangkara sampean. Nggih, Ora melu ora. Deg-degan, Pak, deg-degan. Pun kuwatir ning Madangkara mboten enten skandal iki mboten enten, aman semuanya. Lah arep neko-neko langsung Pak Rajamala kuwi kok. Monggo sing nemen dhewe ya kuwi. Nggih. Pangke Mbak Anis. Sampun. Nggih, Mengke monggo. dituntun nggih, Pak. Hah? Dituntun. Apa ning kamar mandi kok dituntun ora? Lah percaya lek sampean najos. Ya, Mbak. Coba. Manah yen ke Taman Wuyung. Eno neno. tepung wong kang Nani. ayu Neno. Ayo. kuning
nanu. Senadyan amung sedhela Oh. Nanu. nambahi sen seming Nadyanto urung kulino nembangake gandeng Titi Larase iki apik iso maca notasi ya tetep lancar tetep sukses ngono iki jenenge paranggana pinter ngono kuwi Gong. Heeh. Nggen kuwi enak sinden depinotasi iki apa to iki? Iki apa to iki? Kok ngangge notasi sing penting egolane. Ayo. Ngono kuwi. Ya Mbak Nis coba kaya apa? Nggih. Nana. Seneng aku kuwi, Mbak. Ayo, Mbak. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune Napa ta lek sinden nembangi dalange dadak mesti ngarah-ngarahne. Oe, dadak ngono neno. Dadak ngene ngopo to? Lho, kuwi jenenge ora kok keminter ora. Chemistry-ne antarane sinden karo dalang iki ngono kuwi. Carane bercengkrama liwat budaya iki ngono kuwi. Apa? Ngono kuwi. Dadi pamane kono nembang nano nundik ngono kuwi. Ngene jenenge bercengkrama melalui budaya. Iya. Gawok ya. Iya, ngono ya kena. Luar biasa. Lah iki aja nganti dipedhot, Mbak Nis, iki penting. Ah. Mergo iki pancen iki kenangane nalika aku biyen karo Mbok Danang. Neng nggen palur kae, nggen palak sepur kae aku nemu wujude iki kertas iki bungkuse rokok tak dinulis dadi iki. Lah iki nano aja nganti pedhot sak napas ngono kae sebut kaya apa ayo nggih Kledang kae teko pranyata
rawit sinden Madangkara tepuk tangan tuh Mbak Anis Kusmane lho. Apike berkarakter sinden sing angel berkarakter ngono lho. Duwe karakter dhewe. Ayo, niken iso laris kondange mergo pancen duwe karakter muni cul ngono ki wis genak wae niken kae. Ayo, ora nggumun aku ning warung ngendi wae nek wong nyetel TV kok mesti niken. Ayo kuwi lho nganti kaya ngono kuwi. Mergo duwe karakter, dalang nek ora duwe karakter dhewe ya angel apa muncul. Mula waranggana duwe karakter Bukesi karaktere kaya ngono. Lah Jarwo Surya. Ngene kabeh ngerti kabeh. Dung dung tang dung dung tang tang dung dung tang Jarwo Surya ngerti kabeh Bukesi kuwi ngomong kabeh. Ngono kuwi. Padha karo Mbak Lia wis kaya ngono kuwi, nyindan ya ringik-ringik ngono kuwi. Lah Mbak Tutik kuwi ora omong aku ndak nesu kok cah. Ayo. Makasih Pak Digareng yuk kaya apa. Bareng karo gendut niken ayo kan. Pak Digareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Loh, nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, dadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Ning yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan Atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja lho. jenengan nate keblet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Yo tak ampet aku. Carane? Yo tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lan duwe aji dhewe-dhewe duwe apa kuwi jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal menang sampun dugi ngreya kali Bukesi ngoten nggih medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Aku rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bukesi to mulih ku, mosok aku mulih karo sapa? Karo Bukesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho, Mas. Apa ngenteni ning omah? Ya mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok
Kok Ge- iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris, game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok gender. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerjasama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ayo, saka tuane amen tiba ayo. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawakmu semene wis Nggih. kaya cah dewasa. Wis duwe pacar apa urung? Urung. Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, Heeh. gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya bener. Itu karir. Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karir. menghubungkan karir. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lah wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Yang ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Iki siji sing penting banget. Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ayo, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Oh, berarti Ketoke aku semua nek kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa enten bojo lanang? Bojoku wedok ibu. Ah ya bojo ngono kuwi bojo wedok. Apa Dan apa juga kuwi ya di istri bojo lho, lanang. Pak. Ayo. Ning ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari, ana tengah. mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Dik. sing hati-hati. Nggih. Direnan niki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki
dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nembang nok coba kaya apa? Sing halus napa Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Bawa. Ayo, Dok. Nggih. Tak Bebas mati. apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ayo. Aja Niku dipaksa nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Ya, Sandiasmo oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlothok ora. Ki dalang cahyoku tadi konoan. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane yo konoan. Aduh ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur. Sandiasmo. Coba kaya apa, Nduk? Ya, kowe sik kelingan aku malah lali wisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandiasmane Tuti angel ra dadi-dadi. Ya, Nduk. Dimen budayang rembaka Mas. masinangling cahyane raka eksi Nih. Nimas mesti kaning jantong Kan? kenya kang saking dahar Penyo saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? salawi reng nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama Terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri ya luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Aduh, Nek aduh, dikengken ya, bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu duwe. Lha napa, Pak? Lah bapak lek anune Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royalno ngono lho. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo manyangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis Pak. Engko bintang tamu ya Pak Di Gareng. Pak, aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng lho Pak. Eh, Oh, toh. Nggih estu. Tanpa pelawak wis gayeng? Nggih sudah. aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu Oh, apa? anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sandi apa kuwi? Sandi Sandi Asma. Kok Sandi Guna. Sandi Asma. Asma kira megeh-megeh. Sandi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, lu justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sandi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Ayo brimob kalian. SK. SK.
Maksudnya apa nak Cahayu? Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana longso oke wis seneng aku kuwi. Langgam ki. Nggih. Iya dong. Cocok tapi. Pokoke bangsa langgam tak dukung. Ayo. Yo tetep joget karenge ora. Yo ana longso coba. Yuk. Pengatara ngira nalangsa hatiku sarawengi kang ado pancen dipisahne dening panggawene datan saraju mong tansah anto-anto mamanismu kang nyata dadi hatiku ganku tansah mikir ajana langsa uripe Dua kali. pasrah pasti mring karasane yang widi
karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbah Narto Sabdo. Panarto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku ya gumun ya ngatasi bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning ya dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Ngono nek ada. Ah, ngono kuwi lagi hit meneh. Malah iso dadi sasmita sapa ngerti lah wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh. Nggih. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Oh. Terus saiki rumah lagu makan lawas. barang iki sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Nek yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Nggih. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi. Nduk iso istirahat sik nduk bar iki. Kasih. Yo bar iki ya. Ya, Apa ya? Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. pinong meneh. Pinong iki cah pati lho aku. Hah? Pinong iki cah pati. Tulung aku. Oh, cah pati. Kok iso? Oh, urung tau dolan ning winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana, Oh, iya iya iya. Ah. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Enak. nyat, nong, nyat. Ayo. Ayo ngono kuwi. Kayak anu kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun Pak, tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima, kayak gitu Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat, Masya Allah, tabarakallah. Ayo layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, ini lho Pak, astagfirullah. Kuwi Gimana ora ya? jujur yen kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Alus sih siwir apa piye? Alus. Ya ning ngene. Ya wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. amin. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Oh, Lah wis. kuliah ora rampung kok nikah piye? Nengge. Wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedhak karo awakmu, ninggalkan tresnan no. Ayo. Ya, aduh. Take Mbak Wir kangen kuwi yang karo awakmu kuwi. Saya tau kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Ayo. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Itu kan. Iya ditutkan terus digendari dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Ya Allah. Masya Allah. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi Betul Mas. Iya, ya ampun manisnya, Masya Allah. Bocah edan ora winongi ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orang. Imoet. Ya nong dibawani nong, kok kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dande. Ayo. Jaranan no. Ora kuwi sing bawa kok ya. Oh, bawa to. rineng kain baksa
senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, ya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno. Nggih, Pak Sumarno kalian anu Kami tua. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng yang Kayar pipis. Oh. Kula ngene Oh, maju tenan, kok repot-repot maju tenan, mriki wes. lho, Pak. Wes. Ya ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung ngono. Apa? Iki wedokan ngentekke omah, ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh, nggih. Tresno senong ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winang tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal tresno Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh. nggih paling dawuh Kados Pak. pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki Bapak. Nggih. Ah, monggo, monggo. Nggih salim dulu ya Pak. Masya Allah kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah Jan. Ojo Gede ngece dulu, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho pun. Mas pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus atos-atos lho. Pak, atos-atos lho Pak niki. Mas Dalang potong. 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 Honore potong, Mas. Iki to. Lah kok dipotong? Nggih. Mboten apa, Wah, Pak? ngati-ati niki kali rayap mon ganas niki Pak. Oh, ganas Mas Gareng. Kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang cukur. Iya, piye Mas? Jangan Kula dipotong. nek Saya enggak ngapa-ngapa. ngoten, nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, wis Nggih. ini. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Lho. Saestu. Tak kira Dina rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih, wis gara-gara Mbak Niken Dos rasa iki. turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to Pak? Ngantos Nah, kali ngeten dalu. kula critake. Nggih. Pun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Oh. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, Jane sebab malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei payangan mriki. Pripun? Oh ngoten, kula cocok niku. dukung, kula nggih prei, kula dukung. Ngeten Mas Dalang, Nggih. saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani.
Nggih. Oh nggih. Oh nggih, kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pawon lagune napa mawon Mas? Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Sampun. Wau. Dhisike gugur gunung sampun, Sampun. kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun ningken wau. Sampun Pak lumbung desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Terus pilih Pak Sumarno. Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sedanten. Nggih. Sing cilik. Iya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Setunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane Caping Gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, Caping Gunung riyen. Nggih, terus pundi? Nggih, Caping Gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke sedelok meleh ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping Gunung napa helm kota? Oh saentene. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno kuwi piyayi jan nyantet tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Enggak tapi gunung anu bukan non. No. Oke. Yo. Dek jaman perjuangan jora kelingan anak
apa lali Sili caping gunung gunung bisa dadi kutha kene Mbak. Meruntus niki napa? Keringetan nggih. Saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah. Bengi-bengi tengah wengi kan. Pak menika matur nuwun. Niki dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih. Nggih, kula tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Mbak, Setya Tuhu. sinten? Sing ngasta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke Mbak Niken mawon sing bintang tamune sing gawe aku reso turu rong bengi niki lho. Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Nah, ora. Lah lho. Ya nduk jumeneng. Nada dan irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sakanca wonten bab kirang peranane penggalih. Ora dadi apa? Nggih, sami-sami, Pak. Aku kang satya satu ya. Niken Salindri. Aku kang satya satu wit biyen nganti saiki andika pangayomanku lair batinku wis nyata mangasat tanda yati pasang seni rika lani terpengaruh kendangan yo masih lagam yo. Ki mau garapane Mas Nopal iki. Iya, tetep goyang, Duk. Ayo. Gitu. andika pangayomanku lair batinku wis nyata banyu maneka
terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet leh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan benjing. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, amin, amin. Amin ya. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigrah nggih Pak. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Monggo. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule ya iso goyang cah iki. Niken iso Ya goyang. iso, kene Jajal juara sing siji ya. golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye. Lah awakmu apa? Oh, aku nonton. Nah lah. Apa Tenan. nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silakan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Oh, Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancaan ayo. Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kuncang. Tataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Kosan wonten ing kali nyemplung ning kadang. Jaman dhisik durung usum sabun. Andukku amang cukup andes sareng. Dolamanku montor cilik saka Lampung. Desa lopes kota baris kekere kembang danguis. Tanggal 15 Padang jinglang bulane buntel. Aku dikutang saya gede dadi daftar. Ning tak wae. Tanggal 15 Padang jinglang bulane buntel. Bareng wis gede aku disontek ke dokter. No caraka tanpa sawala iki cerita jaman semono. Apa potongo padha jayanya iki cerita saka wong tuwa. Kan jare Kita kembali ke zaman dulu ya Pak. Bapak Melo nyanyi ya Pak. Yo. Ayo Melo nyanyi. Kita bareng-bareng. Cili aku rambutku dicukur kuncung. Kataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapan apa Pak? Harapanku sambel korek saka jagung. Kosan wonten ning kali nyemplung ning kadang. Jaman dhisik durung usum sabun. Andukku amang cukup andus sarung. Ayo Pak. Dolananku montor cilik saka Lampung. Go! Bisa lopes foto Baris. Akeh kata desa Inggris. Lopes
kotor baris. Kere-kere kembang tawis. Ada asawala. Iki cerita saka wong tuwa, padha jaya monggo cotongo. Iki cerita saka wong tuwa, ana caraka tata sawala. Iki cerita saka wong tuwa, Ana caraka data sapa iki carita ana sing tuwa ana caraka iki nyapa terakhir iki sing diarani suwuk batrentek ya iki suwe cilik ilang ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. oh iya ta Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. iki dadakan. Iki mau mendadak. oh kulino Tapi grup Madangkara ini Madangkara selalu ki ready. aja meneh kok lagu dadak job dadak kulino Apik ya Pak De. Job dadak siap, job batal langsung kudu kabeh.